Ing jaman biyen ana siji wadon kang ayu, asmane Dayang Sumbi. Dayang Sumbi yaiku putrine Prabu Sumbing Perbangkara. Dayang Sumbi ora gelem dilamar dening sapa wae. Dayang Sumbi banjur ngasingake diri ing alas lan urip dhewean ing alas. Duh, dina iki rasane kok saya nemen ya. Apa aku kudu liren sih? Tapi kainku kudu jadi dina iki. Loh, umurku kok kurang siji? Cono no? Aku neng ndi? Aku nemen benang kuwi. Aku janji, sapa ae sing nemokake benangku, yen kuwi lanang bakal tak dedekake bojoku. Sing wadon bakal tak dedekake sadulurku. Tumang banjur teka marani Dayang Sumbi lan nemokake benang kuwi. Tumang jelma dadi kirek. Di desa Timo, ini mangke dalu bulan purnama kula sakit dadi menungso. Hah? Ya wes, aku bakal nepati janjiku. Amun kowe lanang, kowe bakal tak dadekake. 10 tahun kapungkur, putrane Dayang Sumbi wis gedhe, asmane Sangkuryang. Sangkuryang saben dinane bantu biyunge kanthi cara manah kidang lan dikancani bapane kang jelma dadi kirek. Makai kidange tumang dioyak. Aduh kepiye iki kok malah tumang sing dina panahku. Ya wis lah. Adine tumang sing tak tinggu kan adine kidang mau. Assalamualaikum, niki kula doake ati kidang. Oh iya, suwun ya. Wes ya ya. Lho, tumang ning ndi ora ketara padahal mau lebih sing karo awakmu. Kula kidang senane, Bu. Mau punten napa to, Le? Anu Bu, sajane ngisipun kidang mau kula kala kalawat menika adinipun tumang. Hah? Apa? Jadi ati sing tak masak mau artinya tumang. Saya anak durhaka. Tumang kuwi bapakmu, bapak kandungmu. Ah, bapak kandungku, kula ngampurane Bu, kula mboten ngertos. Saya anak durhaka. Lunga kuwi saka kene. Sakwise kedadian kuwi, Dayang Sumbi banjur ngrasa salah amarga wis ngusil Sangkuryang saka omah. Senajan wis ganti taun, Dayang Sumbi tetep ayu lan awit enom. Lho, kok ana bidadari ing alas? Nggih, sami-sami. Ana apa? Jenengmu sapa? Jenengku Dayang Sumbi. Sapa jenengmu? Jenengku Joko. Ing endi omahmu? Omahku ing desa ing pinggir alas. Sumbi. Aku oleh liren ning omahmu apa ora? Aku ngelih tapi pangananku wis entek. Ya wes, ayo melu aku. Awit dina iku, Sumbi lan Sangkuryang utawa Joko saya akrab lan asring nglakokake kegawean bebarengan. Saengga uga muncul rasa katresnan. Wah, rambutmu nar gede. Lho kok ana bekas status yang padha karo Sangkuryang. Apa Joko iki anakku? Kenapa kok ngelamun? Aku ngerti kowe tresno karo aku. Kula kepengin ngajak kowe rapi. Rabi, aku lebih elang sak wijine hal. Biyen aku tau netan aku karo centong kayu lan ninggalake bekas ing bibise. Aku mau weruh bekas tutukan ing lepesmu. Aku yang iki anakku, aku gak rabi karo kowe. Hah? Kowe ibuku? Aku ora percaya. Nek kowe ibuku mesti kowe tuwa. Aku ora ngapusi yen awakmu nyayang terus rabi karo aku. Aku duwe syarat kanggo awakmu. Apa syaratnya? Sing kabis, kowe kudu gawe prau kanggo aku lan prau kuwi kudu terampung sadurunge srengenge jumudul. Apa kowe sanggup? Hah?
gawe prau sewengi. Ya wis aku tak menepati janjiku. Sang Kuryang mandeg ing tapa ing pinggir kali. Amarga duwe ilmu lan kesaktian, Sang Kuryang bisa komunikasi marang jin. Para jin, aku nyuwun tulung marang awakmu. Kowe arep njaluk tulung apa? Tulung gawe aku perahu sing gedhi ing sewengi. Kuwi tok gampang. Ya wis aku bakal ngongkon anak baku kanggo ngrewangi kowe. Tapi mung batese nganti srengenge muncul. Para jin dijaluki pitulungan marang Sang Kuryang wis nyusun ngrangka prau. Dayang Sumbi sing weruh saka kadohan mulai wedi. Dayang Sumbi banjur lunga marang desa njaluk tulung marang warga kanggo nutuki lesung. Pungkasane lesung uga ditutuk lan pitik uga muni. Para jin uga ngilang. Lho, kok padha ilang? Aku yakin iki durung wektune srengenge muncul. Iki mesti kelakuane dhewe. Sang Kuryang banjur nduru Dayang Sumbi tekan ing tlatah sing asmane Ujung Berung. Lan prau sing ditendang mau banjur dadi gunung kang arane Gunung Tangkuban Prahu.